บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวูจูดบะฮานาอัลลอฮุมุตะยะฮุบุรากอนสิบัตโลโรดิเกตันเต
kor utawi sifat loro iku mati dadi sifat siji liya ana isim dadaka isim hatiku ya napa Allah nafsi yang sabici wujud salmiah kita bapak lepatu lewati siki aku upin nafsi iwakania utami tutu mane sifat tangan ini ku pepitu putra iroda ilmu ayah sama basor kalam utami tutu mane sifat yang itu pembitu wakirat murid dan aliman tayan saminan kasirat muta kalimat utami sifat kali tosok ikat matim sifat istihna iya ono sifat sebelas wujud kitab lakuk melepat lewati siki aku umpit nafsi isam maka sor palam saminan kasirat muta kalimat utami sifat kali dosa ikat mati sifat diktikor iya ana sifat sasoko putra kirota ilmu ayah wakotirot wakuritan wakaliman ayat wadaniyah utami caisi Allah iku siji gawe nalam benang tinggal gawe nalam benang dan wajib mabaroho nawakil balik satu yuk ibe para rasul iku papat kaya sidik amanah katunan tablih tegasi sidik iku bener martate rasul tegasi amanah iku percaya malam Allah tegasi pabunah iku pintari rasul kabeh tegasi tablih iku nangka ake perintai Allah ikang wajib ikang sunnah ikang menang ikang hak ikang batal ikang halal ikang haram ikang makruh kelawan sahabatan ikabeh ikulan wajib ngabarohan awalan kembali setoyo ilmu halim para rasul iku papat koyo kianat pelatah khidmat tegasi kidim iku goro artane rasul tegasi kianat iku aneh kreni marang Allah tegasi pelatah iku kuduti rasul kape tegasi khidmat iku aku berperintai Allah lan wajib meruhono wong ambil balik setuyo nangi para rasul iku siji kaya katakanan sifat harap basyariah kaya lorok alung mulas da'ar munduk sari luwe santo kromo kelawan sahabat dan ibape iku ashadu Allah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amarui insun satu ne ora ono pangeran kang sitambah kelawan sak badane endalem wujude kang mesti anane kamu al-hadabi amin Allah insun satu nekan jenak di Muhammad iku utusane
ุลลอฮ์กัมฮิบูเตบีอามินนาอินตัมโดมิรอันนิมักกะอิจรอฮิมาตินนาเกระฮิมาตินนาเซนโดฮิมาตินนาเซนาเรอักันเอมาตินนาบังซาเนบังซาอารับบังซารอซูลบังซาคูรอิสยอบังซาฮาซิมอิมันการบินสุดมาไกลกันเถอะอัลลอฮ์มันน้อมันน้อรูปันเถอะมันน้อมันน้อการบินเถอะมันน้อมันน้อไม่กันใจโอระลันนันโอระวันกันโอระฮันนะโอระกันโอระจักกันโอระอินลุงโอระมันตุโอระตูรูโอระบัตตโอระอิปุโอระสักบัตโอระตักสูจิตสิบเจ็ดสิบอาลุสฟังสอนโนรูจดกิตาบาบาโมลันฟาตุลิอามาติสิกิยามุฟินับสิกิวัตนิยาอุตรออิรตามิลโมอาญาสามะกาสอนตานะปฏิรอดปุริกาตมาดิบันอายะสามีมันบาซีรอดมุดาคาลีมันอัลลอฮุมะซอลลิอะลามุฮัมมัดอัลลอฮุมะซอลลิอะลามุฮัมมัดวะมะลาอะลีวะมะนาอะลีวะซอฟีวะซัลลิมรอบบิจิอัลฮาดาบะลาดันอามีนาวะซุบอัลลอฮูวะซุบอัลลอฮูริซกอนฮะซันนันอะลัลลันตอยยิบันวาซิ